Para sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Santi Rahman. Kanthi irah-irahan kagawa rasane ati. Angin kang tumiyup ing antarane wit-wit kembang ngarep omah ndadekake mripat kepingin merem. Apa maneh musik kanthi lagu-lagu kang kepenak dirasa marai angen-angen ngumbara mbayangake kaya-kaya aku kang lagi nglakoni apa sing lagi ditembangake. Tembang-tembang kasmaran lagi kangen marang pasangane. Rasane aku kaya isih nom wae. Umur kang ngancik 35 taun kanthi anak loro. Sing gedhe wis sinau ing SMP. Sik cilik wis 3,5 taun uga melu sinau ing PAUD. 2 taun kepungkur bapakne bocah-bocah kapundhut sing kuwasa amarga jantung. Wektu kuwi dheweke lagi melu acara kang dienengake saka dinas. Wektu arep mangkat katon yen bojoku semangat tur katon seneng. Awan jam 14 waktu Indonesia Barat, adikku Reni teka nggone lehku nyambut gawe, ngabari kahanane bojoku. Mbak, aku leh telepon saka Mbak Rina. Jare Mas Eko ngliyer tiba saiki lagi digawa neng rumah sakit. Ora Ren, aku nembe wae telepon bapakne nek jare wis arep kondur kok. Ya saiki tok coba telepon wae Mbak, isih ana ora? Aku langsung njupuk HP ing sak celanaku, banjur tak pencet nomere bojoku. Tak rungokake swara saka bojoku, mbok menawa dheweke ngangkat lan jawab. Ananging tak baleni ping pirang-pirang tetep wae ora ana wangsulan. Adikku nyoba nelpon Mbak Rina maneh, nanging ora iso dihubungi uga. Ya wis Ren, paling rak ya ora apa-apa, wong mau nelpon aku sajake ya ora ngopo-ngopo kok. Reni banjur mulih melu tenang. Amarga keterangane yen aku mau ya bar telepon bojoku. Ora sawetara suwe Pak Ahmad teka marani aku. Mbak Ari, ayo saiki melu aku. Iki mau aku entuk telepon saka Pak Penilik. Yen garwane sampean kena alangan. Aku terus pamit karo kanca-kanca melu ngaruhake bojoku kanthi diterke mobile Pak Ahmad. Sadawane dalan menyang rumah sakit kang dituju, atiku blas ora ana panggraita apa-apa ngengingi bojoku. Malah aku rumangsa ora kepenak, ya gene bojoku mung liyer wae nganti ngrepoti wong akeh, apa maneh pejabat-pejabat dinas. Sawetara suwe lumaku akhire tekan papan kang dituju. Lagi mudhun saka mobil wis akeh wong kang ana kono. Wondene tekaku karo Pak Ahmad langsung kapapak Pak Bagio, penilik ing wewengkon wilayahku. Pak Bagio nyalami Pak Ahmad karo ngulungake telepon lan dompete bojoku kang langsung diulungake aku karo Pak Ahmad. Lakuku karo Pak Ahmad diampingi wong pirang-pirang kang durung tak tepungi.
mlebu ing ruang tamu rumah sakit langsung diacarani ketua pelaksana kegiatan kang diterusake keterangan saka dokter. Larahe kedadian kang nyebabake bojoku saiki ana ing rumah sakit. Aku tetep ora mudeng apa kang nembe diomongake kuwi. Sakjane ana apa ta iki? Pitakonku ing jero ati. Kalau ibu mau melihat Bapak Eko, silahkan ke kamar jenazah. Pangandikane pungkasan kang diucapake dokter kuwi ndadekake aku tansaya bingung. Aku banjur dipapak mlaku tumuju kamar jenazah. Ing jero kamar kuwi ana pawongan kang wis kaku dikrukup selimut. Sawijining priya mbukak selimut mau lan katon menawa pawongan kang wis kaku mau bojoku. Aku mung kami tenggengen ora percaya apa kang nembe wae tak alami. Mosok iya durung suwe bojoku mau telepon menawa wis arep mulih. Ananging saiki dheweke wis mbujur kaku ing dhuwur tempat tidur rumah sakit. Dokter, ini bener suami saya? Pitakonku ora percaya karo apa sing nembe tak deleng. Dokter mau ora paring jawaban, nanging malah mlaku mundur karo omong-omongan marang wong-wong kang ora tak kenal siji-sijine. Aku ditinggal dhewe, nanging diawasi priya sing aku uga ora tepung. Aku tetep durung percaya menawa bojoku wis kapundhut sing kuwasa. Sawetara dokter lan wong-wong mau mlebu maneh ing ruang iki. Dokter, apa tidak bisa diusahakan untuk kesembuhan suami saya? Tolong, dokter. Sing ana pikiranku mung piye carane supaya bojoku iso tangi lan iso bareng-bareng urip maneh. Aku ora mikir biaya pira wae. Arep tak usahake supaya bojoku bisa mari. Maaf. Tadi sudah berusaha semaksimal mungkin, tapi suami ibu sudah tidak kuat lagi menahan sakit yang dia rasakan. Ibu yang sabar saja, mungkin ini sudah kehendak Tuhan. Mas, kowe tega ninggal aku, anak-anakmu. Pandu kang nembe wae seminggu kok sunatake. Sarah kang nembe arep bisa ngundang bapak marang kowe. Tangisku wis ora bisa kebendung maneh. Wong-wong kang ana sandingku mbok menawa trenyuh marang kang nembe tak sandang. Apa maneh nalika aku krungu Pak Ahmad nembe nerangake menawa aku wektu iki wis ora duwe bapak ibu maneh. Bapak, ibu, mara sepuh uga wis kapundhut kabeh. Kamangka aku nanggung anak kang isih cilik-cilik. Uga adi wadon saka keluargaku lan keluargane masku. Tansaya nelongso urip kang bakal tak adepi mengkone. Mbaka siji wong kang ana sandingku padha metu maneh. Mung kari aku kang isih wae nyanding jisime bojoku. Ora rampung-rampung anggonku nyawang praupan kang tansaya pucet sajak biru. Wong kang mau bengi isih turu ana sandingku. Mau esuk njaluk diladeni maem kang nembe wae telepon wis arep mantuk. Nanging saiki ana sandingku turu pules tanpa kocap, tanpa swala. Mas, kowe arep ninggal aku kok ora pamit? Apa kowe ora mesakake anak-anakmu? Banjur aku kon kepiye, Mas, supaya kowe iso bali maneh? Omongan kang lantur kaya ora duwe iman maneh kawetu saka lambe kang kawit mau kekunci.
prasasat ora nduweni swara. Luh tumetes ora bisa kabendung maneh. Saben wong kang weruh mung bisa welas tanpa alis nyawang apa kang nembe tak alami dina iki. Mbak Ari, aku arep bali dhisik ngabari wong omah. Sisan nyam-nyamake ubo rampene. Sampeyan bali saiki apa piye? Pitakone Pak Ahmad. Mboten, Pak. Kula ten mriki mawon ajeng ngancani bapakne. Sampeyan tak tinggal dhewe ora apa-apa tenan? Mboten, Pak. Kula ajeng ten mriki mawon. Ya wis, ben dikancani Pak Penilik wae. Mengko tak aturane nderek neng ambulan. Pak Ahmad banjur pamit bali dhisik. Kang saperlu ngabari ngomah. Ambulan kang wis disiapake. Banjur perawat telu mlebu nggotong jenazahe bojoku. Dilebokake ana ing ambulan. Ing jero mobil ambulan aku lungguh sak cedhake sirahe bojoku kang sengaja ora oleh tak tutup amarga aku kepengin nyawang kang pungkasan rupane bojoku iki. Suarane sirine ambulan keprungu tansaya ngrerintih ing atiku. Ambulan kang biasa lewat ing ngarep omah prasasat aku ora tau nggape. Ananging dina iki aku lungguh ing sajroning mobil ambulan nunggoni jenazahe bojoku. Mbok menawa ambulan kang biasa lewat kae kang lungguh ana jerone rasane padha karo kang ndak rasake dina iki. Ora suwe ambulan wis tekan ngomah. Kang ditunggu wong akeh sing padha arep nak yenake kahanane bojoku. Lawang ambulan kabuka. Aku banjur ditampani sanak sedulur. Aku dibopong mlebu ana kamar. Sikil krasa ora duwe daya. Udan tangis wong kang ana sandingku. Aku wis ora weruh maneh. Aku semaput. Keprungu swara-swara kang paring nasihat marang aku. Ananging mripat iki ora kuat mbukak. Swara tangis ana uga kang ngelus-elus sikilku nganggo minyak ben aku enggal bisa tangi. Nanging tangise wong-wong nambahi awakku krasa tambah ora duwe daya. Ana swara kang ngelingake aku supaya aku ngancani bojoku. Aku banjur gumregah tangi arep mudhun saka dipan. Kowe arep nendi ri? Pitakoni Mbok De. Aku arep ngaji, De. Aku arep ngancani bapakne. Jawabku lirih. Ben disiapke banyu anget dhisik. Kowe adus, salat, lagi ngancani bojomu. Aku ora kuat njawab, mung mantuk alon. Dina esuke ing ngarep omah wis akeh kiriman karangan kembang tandha bela sungkawa saka wakil bupati. Kiriman saka partai, saka kelompok bal-balan, saka dinas lan isih akeh maneh kang dijejer ing ngarepan. Tamu kang kaya semut teka lunga. Mbok menawa nembe iki ana sripah ing dusunku kang dirawuhi pejabat-pejabat saka bupati saandane. Kanca partai kang nembe tugas luar kota uga bisa ngelengake kang saperlu takziah. Durung kanca-kanca kang kala wingi melu acara. Kanca organisasi apa dene kanca kancaku lan tangga teparo. Mbok menawa iki kang bisa diunduh bojoku wektu isih sugeng dadi wong kang entengan ning endi papan saengga wektu sedane
akeh kang padha bisa paring donga marang dheweke. Aku bakal rumangsa seneng lan matur nuwun banget karawuhan tamu kang blas ora tak nyono iki. Nanging kena apa tamu-tamu iki kersa rawuh amarga aku kudu kelangan bojoku. Rasa bombong iki dadi rasa sedih lan susah kang ora bisa tak aturake. Wektu pamit jenazah wis arep kawiwitan. Atiku tansaya keronta-ronta. Iki wektu kang pungkasan aku karo bojoku. Sesuk bakal sepi omah iki. Wis ora ana suarane bojoku maneh. Wis ora ana bapak kanggo anak-anakku maneh. Wis ora ana sing bakal nglindungi aku lan keluargaku maneh. Dungane Pak Kiai tak amini kanthi loh kang ora bisa tak bendung maneh. Wektu jenazah wiwit lumaku, aku kepengin melu mlayu nututi ananging awak iki padha digendoli. Tansaya adoh lakune jenazah, tansaya peteng pandelenganku. Mung keprungu swara wong-wong padha nangis ing sacedhakku. Sanggar Mreti Lola, April 2012. Karipta dening Santi Rahman. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 21 tanggal 2 Oktober 2012 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.